Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mak tu duduk ning kebon lur. Golek sayuran. Ya kuwi sayur godhong ubi rambat. Ini gendeng tripote mak tu ki rusak lur iki. Mak tu wis ngene iki. Tak nganu nggo tangan. Tapi tak cetha ya lur ya. Tepote iki wingi sempal lur, dadine yo. Ini iki wae tak gucek nggo tangan, tapi wonge ra ketok. Ya lur ya, ora apa-apa ya lur ya. Iki daun ubi rambat. Iki engko meh tak rebus, tak sambelke legi lur, sambel tak sambelke brambang. Sambal brambang kuwi ya kuwi bawang, brambang, lombok, gula jawa, terus dikai penyedap rasa sithik. Masake nek ora nggo penyedap rasa aran aku ora segelok lho. Berkebun lagi dan berkebun lagi tuh kali tuh daunnya ubi rambat. Banyak sekali, meskipun di kebun seperti ini tapi bersih ya lur ya. Ini bersih ya, ini sayur-sayuran, daun singkong, birambat, itu ada jendek manis. Nah, sing penting ki wis ngene iki ramban. Kae lur, ngono ya okeh. Iki ning kebon, kebone mak tuh ki okeh sayur-sayuran, sing penting durian ya lur ya. Tapi nak daun pepaya mak tuh enggak mau, pahit. Kalau daun pepaya mak tuh enggak mau, pahit soalnya lor. Dan apa itu lor? Aisa, ini panas lor. Mau ki mendung banget saiki kok panas. Seperti ini kehidupan orang desa. Mau makan itu seperti ular lor. Mau makan itu turut kebun mencari sayuran. Sama nih, sama mau mengambil cabe nih, cabenya juga. Penak ngene iki lho lur, ning sekitar rumah yang ditandur-tanduri kuwi yo akeh manfaate. Apa meneh ini di bawah durin tu lomboke banyak. Apa meneh nganu lur, ning kaya di rumah mak tuh ku ada warung. Jadi nih, yus ini kita golek ramban, kebun. Yang penting tempatnya bersih. Tuh jadi mau ke sana tapi kok panas. Terus yang penting tempatnya bersih. Ini mak tuh baru cari mencari sayuran ramban. Cuma tuh orang gue tripod lor, tripodnya rusak. Jadinya ya wis ngene iki tak pegangi sebisanya. Ayo sedulurku dimanapun kalian berada, ini mak tuh mau ngambil jendek manis. Slendrong, ini daun slendrong ngarani. Mak tuh slendrong utawa bedot ngono. Mangane pokoknya kayak ular. Jadi ramban sayuran seneng kebon. Ramban sayuran seneng kebon. Wis ngene iki malah sehat, higienis. Yuk kita cari lagi. Tuh ada di situ. Ini ada yang mengatakan ini jendek manis. Ini slendrong, lur. Jadi ini iya, nak jari ini wong tuan bian ki nganu lor. Uban koyong ini ki, lendrong yang ini ki, gue tombo mah asam lambung. Kalau orang dulu nak wong saiki yo, yo mah, wong nak digodok marai marak kemangan lor. Nengin nyawri biar lah nak nganuri, jalur lah. Nih mak tuh wes mulai ramben. Tuh garengnya wis ngat
ngacir. Garengnya wis ngacir ya, Lur. Mak terus mulai ramban. Ayo sedulurku dimanapun Anda berada. Yang di luar negeri, yang kerja di luar negeri, di Hong Kong, di Kuwait, di Arab ya, Lur. Itu sudah pernah pada ngomen Mak Tu, ayo didukung channelnya Mak Tu lagi biar berkembang, karena biyen ki nganu Lur, Mak Tu ki leren lek gawe konten mergo hatine rusak. Betul. Lambine hatine rusak. Dadi rangke konten suwe ya, terus pendukungnya Mak Tu ndarani ya muncul meneh. Saiki ya alhamdulillah muncul meneh. Gawe konten ya sak onone. Gawe konten iki rasa digawe-gawe sak onone ngene iki. Rasa isin. Ini di sekitar rumah Mak Tu itu banyak sayuran. Sayuran jendek manis utawa selendrong menurut-menurut. Saiki sakmene wae iki wis entuk opo. Terus sak. Engko ditambahi apa kuwi lho? Tambahi sawi. Ya sakmene. Iki daun telo ubi rambat sama selendrong. Kok di apa lho di sambil iki. Iki Mak Tu iki piye lho, dicing gede repot. Lah iki mau mate Mak Tu kuwi mau siji lah parene Mak Tu iki metu loro sing gedhe-gedhe loro lor mau wis tak petik siji engko meh tak usen karo tempe. Nak kae siji cilik kuning ya wis ben gawineh iki mau metu sing gedhe-gedhe ngono kuwi loro, sing siji wis tak petik. Mau tak usen ngono kuwi lor. Iya ya lor ya, dan iki yo gun-gun sekitar rumah iki ana luang apa ya, tanah longgar sedikit-sedikit ngono iki ditanami, iki wis sangat bermanfaat. Nah saiki arep tak dongkoni kan lur. Duh Mak Tu leng rebus air wis umup. Engko tak rebus karo sawi, Mak Tu jek iki sawi sendok situ. Jadi anu lor Mak Tu ki mau meh masak nang ngendi. Gandeng ya. Bila le kembalane teng selampir lor soalnya dekat memean. Sing penting nak cedak kopi kling gojek HP yo rada adoh wis umuk ya lor. Iki sawi ning. Buka karo kulupan. Pentaisen dikoyok emang dosen ya. Sendeng seger nikmat ala sehat bu mangan do kowe enak nikmat ya lur ya. Ini daunnya sendeng. Sedulurku di mana Anda berada? Ayo hari ini masak apa? Mak Tu ini bikin kulupan. Nanti meh disambel ke lho. Kuwi lho temboke ning dapur kuwi kecipratan minyak-minyak nak masak dadi kok ngono kuwi lho. Gandeng yo urung kok berarep ngecat meneh. Ijek teng glemok. Tapi yo ora ganggu ning nggon masakan yo rada adoh. Lur iki lek Mak Tu nggodhok kulupan, muga-muga wae paring sehat, rezekine akeh berkah barokah. Wong mangan iki aku dembek iwak. Yang penting tuh mangane merasa seger ngono. Iki lho lho apa parene mau wis tak omek siji kuwi karo tempe, omek tak useng mbek tempe. Karo kuwi.